Astungkara sidang sekaring dawana langgeng. Anoman ayo kaget arasaning tiyasira. Sira ingsun piji marak ana ing ngersaku. Anoman, aduh, sangati penembahan jimat sesembahan kula pepunden kulen mangke prateng delahan. Kagiat raos manah kula dupi nampi wantring timbalan dawuh paduka. Sangati penembahan Begawan Kesawa Sidi. Baya wonten wigatos sing karsa punapi penembahan punten kula aturi paridhawuh. Anoman kawruhana sejatine aku mung kepengin bakal babar wigatine apa to sababe Begawan Kesawa Sidi mapan ana ing pertapan Kutha Runggu kene. Anoman, yektine nggonku mapan ana pertapan Kutha Runggu iki ora mung mligi ngeningake cipta nenuwun marang surbaning Gusti, nanging luwih saka iku Anoman, sejatine aku dinuta kelawan Jawata Kayangan Suralaya. Kalamun ta wektu dina iki aku kinen matedhake nugraha tumurunning Ponang Wahyu Sri Makutarama. Kudu pinaringake titah ingkang suci bebudene, tulus pakartine, ingkang bangkit nindakake jiwa kasatriyan ya jiwa kaprajuritan. Penembahan jimat sesembahan kula punden kula mangke prateng delahan. Mboten nyono menawi paduka sangati penembahan nampi jijibahan luhur ingkang tetela awrat sanggenipun. Lajeng kula kadhawan menapa awis saking keparing paduka sangati penembahan. Anoman, jeneng sira aja wedi kangelan. Perintahna kelawan kadang-kadangira Kadang Bayu. Kinen melu ngreksa katentremaning pertapan Kutha Runggu sarta jroning alas Duryapura. Karana akeh wong kang milik ngendhong lali marang tumurune kanugrahan Wahyu Sri Makutarama. Luwih-luwih wong kang hambek angkara murka ingkang kepingin bakal ngupaya kamulyaning diri pribadi kuwi akeh tunggali. Mula reksanen ya Anoman, aja nganti pertapan Kutha Runggu kene tuwuh rubeda. Aduh penemban inggih trawaca timbalan dawuh paduka Sang Tapa kepareng ingkang adipun senggana daya-daya nyuwun pamit sarta nyuwun tambahing berkah pangestu mugi-mugi saged to ingkang adi Anoman mestuti dawuh paduka Sang Tapa. Ya Anoman nganti kawicaksanan Anoman. Risang royekti sawusing semedi mundhing patrabakan banguan ningali wijiring sasong saking graning arep kotarnan yasira
tenggayuh gegono Sira Rama Daya Pati ana yaksa gonceng krama namane wel katak sini jejagi jroning wareh badha kulaan tanpa tuwa mina-mina jero samudra mila gugu saben hari oh Yayi Anoman pun kakang Kadang Bayu Begawan Maenaka cumadung dawuh kepriye dawuh pangandikane Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi yo kakang Anoman aku Kadang Bayu Kadang Muna jajak werka nyadong dawuh aku kadangmu Gajah Setu Bondo cumadung dawuh kakang Anoman aku kadangmu Garuda Mahambira nyadong dawuh aku kadangmu Naga Kuwara cumadung dawuh kakang yo kabeh kadangku Kadang Bayu kang wis padha nunggal cipta rasa budi karsa Switana kersane Sang Adi Penembahan Begawan Kesawa Sidi Kakang Perempuan Begawan Maenaka apa Yayi Anoman mentas wayaku kaparingan dawuh kelawan Sang Adi Penembahan Begawan Kesawa Sidi kalamunta panjenengane mapan ana pertapan Kutha Runggu iku mau ora mung mligi ngeningake cipta sarta tapa nanging panjenengane dinuta kelawan Jawata Suralaya kinen matedhake nugraha tumuruning Ponang Wahyu Sri Makutha Rama Wahyu Kanarendran ya Wahyu Ratu weladalah wela bejo kemayangan Anoman aku karo kowe ngatasi mung Kadang Bayu caket kelawan wong katarima pendhita kang wis mungkur marang kadonyan ora mikir marang paweng liyan wis pinitaya dening Jawata Suralaya ya pancen mengkono kakang wanti-wanti dawuh pangendikan Sang Adi Penembahan akeh wong kang padha milik marang kanugrahan Wahyu Sri Makutha Rama kuwatiring penggalih Sang Adi Penembahan mbok menawa yen ta ana tukulaning mungsuh trubusaning satru sing bakal anger ridu katentremaning pertapan Kutha Runggu kang bakal milik marang Wahyu Sri Makutha Rama mau aku kelawan kowe kabeh Kadang Bayu kadhawuhan balekake aja nganti ana wong angkara murka sing bakal milik gendong lali oh ladalah yo wis aja semangat aja kuwatir Kakang Anoman aku sing bakal ngrewang-rewangi yo Kakang Anoman Gajah Setu Bondo aku ya melu ngreksa yo aku Garuda Mahambira ya melu njaga katentreman semono uga aku Naga Kuwara ya melu ngreksa katentreman Kakang yo ayo Yayi Anoman golek papan kang prayoga aja nganti konangan kelawan wong kang milik gendong lari mau ya ayo Kakang bebarengan padha tumindak kunjang kanjengan kelap-kelap koner kang